Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. La hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para sesepuh, para masyayikh pengasuh pondok pesantren, para masyayikh an-nahdhiyin, para pengurus cabang Nahdlatul Ulama, baik kota maupun kabupaten atau cabang-cabang yang lain. Ugi dumateng sedaya pengurus daerah sampai ke bawah Jamiah Muhammadiyah, konco-konco LSM sedaya ingkang sempat mirengaken pengaosan menika ingkang kula mulyakaken, wabil khusus dumateng sedaya kanca jamaah pengaosan kitab hikam menika ingkang kula hormati. Alhamdulillah kula kali panjenengan saged kepanggihan malih wonten teng udara. Ing pundi tujuan kula kali panjenengan ngaji. Monggo ibu-ibu sing nyapu-nyapu, masak-masak, ngisi jeding, ngepel resik-resik, nyewoki anake, bapak-bapak sing budal nang pasar nang tuku, nyambut gawe, nyupir, becak, dodolan bakso, dodolan kupang kabeh. Mandar muga ngaji niki iso ana manfaate kangge kula panjenengan. Monggo kita lajengaken nomor 103, kira-kira 15 garis dari atas. Bismillahirrahmanirrahim. Qala fil dhaifil minani. Ola tahu sapa musannif fil dhaifil minan ing dalam kitab Dhaifil minan. Famana soba mongko orang ngetekaken sapa Allah laka maring sira al kainati ing biro-biro barang kang maujud litaro drapun ningali sira ing kainat walakin tapine litaro tapun ningali sira via ing dalem kainat maulaha ing pangerane kainat. Pamuradul hakim mongko utahe kang den karepaken Allah zat kang hak mingka saking sira iku antara yen to ningali sira ing kainat bi ainiman kelawan peningali wong layaro kang ora ningali sapa man ing kainat taroha tegese ningali sira enak ngeten pun ha ing kainat min haitsu zuhuruhu saking dinggon utawi katone Allah iku maujud fiha ing dalam kainat wala tara lan ora ningali sira ing kainat min haitsu kauniyatuha saking dinggon talan saking dinggon anane kainat iku maujud. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, kiai ingkang kagungan kitab Dhaiful Minan dawuh dhateng kula panjenengan sedaya. Famana sobalakal kainati litaroha walakin litarofia maulaha. Daune kiai ingkang ngarang kitab Dhaiful Minan, Allah memerintahkan kula kali panjenengan menjadikan kainat ini ndadekno barang, ndadekno donya, ndadekno keindahan. Allah tidak memerintahkan kita untuk melihat barang itu, tapi sing dikongkon tingali nang Gusti Allah, kita disuruh melihat bahwa di dalam barang yang kita lihat itu ada Allah. Bukan kita melihat dengan mata yang bisa melihat barang zahir, tapi kita diperintahkan untuk melihat sesuatu itu dengan memakai penglihatan seperti penglihatannya orang yang tidak bisa memandang barang itu, tapi hanya mandang dari zahirnya saja, tapi memandang barang yang ada, memandang apa yang ada di dalam barang itu tadi. Ini kuau cocok kalau dawa asyara ila dzalika nabi qoli kulinduru madza fis samawati. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, ndelok model Allah ndadekno barang niki ambek kula sampean kongkon didelok barang mboten. Sing dikongkon delok apa yang ada dalam itu, orang itu tidak akan bisa menjadi orang yang punya pandangan delok apa-apa yang ada di dalam barang itu kalau dia tidak diberi kefahaman oleh Allah. Angel Pak menungso niku sing iso ndelok apa yang ada di dalam pandangan kita.
Apa yang ada di dalam sesuatu yang kita dengar. Singkate dadi tiyang koyo ngeten iki masyaallah wangil sangat. Mboten gampang, perlu latihan, perlu njaluk nang Gusti Allah, perlu ndonga nang Gusti Allah. Mila Kiai Musannif dawuh fatahalakal babal ifhami, babal afhami. Fataham buka sapa Allah laka maring sira babal afhami ing lawangi biro-biro kefahaman. Aina bahat kesing ngelingaken sapa Allah ka ing sira wa aiqadha lan nangeaken sapa Allah ka ing sira lima maring barang huwa kang utawi ma al matlubu iku kang den supriming ka saking sira wa huwa utawi ma iku musyahadatu ma ningali ing zat ya kang tetep ing dalam kainat kama kaya keterangan yupamu kang den paham apa mamena dzarfiyati saking maknane dzarfiyah sing iso mbuka kefahaman kaya ngeten niki Gusti Allah. Artine ngeten lho Pak, kula niki ngaji kaya ngeten niki sampai sampean iso nglakoni ndelok barang iku sampean ndak ndelok barange, tapi sampean ndelok Gusti Allah ndek jerone. Lu sampean iso ndelok Gusti Allah ndek jerone kaya ngeten niku murni krana Gusti Allah sing buka. Tutuk krana ngaji. Sebab ngeten niki urusan ati. Wong ngaji niku panjenengan ngrungokno swara kula kaya ngeten niki. Masih sampean bendina ngrungokno. Nuwun sewu lek sampean mboten dibuka atine nang Gusti Allah, ndak kira iso nglakoni. Percaya sampean ngoten. Lu lek sampean niku dibuka atine nang Gusti Allah, ndak bendina ngrungokno sepisan tok jrek, masyaallah nang atine kowe langsung. Ndak kate ana sing ngongkon moro cakang dhewe. Ndak kate ana sing nyurung, moro apik dhewe wis. Apik cakang gelem nglakoni kaya ngeten iki. Sing ndadekno gelem niku lho Gusti Allah. Yang menjadikan mau itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Sing ndadekno gelem niku Gusti Allah. Duduk barang liyane. Mergane kula mbek sampean niki ndak kenek ndelok teko zahire. Niki wae sing tak bahas pengajian. Kula ngaji nang sampean kaya ngeten, sehingga sampean iso ndelok barang iku mboten ndelok barange. Tapi sampean ngangen-ngangen apa yang ada di dalam barang itu. Iku dudu teko aku, Pak. Gusti Allah sing dadekno sampean iso ngamalno ngoten Gusti Allah. Sampean iso sabar nerima coba sing gedhe krana sampean ndak ndelok cobane. Sing dadekno iso sabar niku Gusti Allah. Niki mek ndudono tok. Dadi apa-apa sing ana ndek donya niki mboten wonten pengaruhnya sama sekali. Yang ada pengaruhnya namung Allah Subhanahu wa taala. Lain daripada itu tidak berpengaruh. Alafu nggih nun sewu tumatang sedaya kanca-kanca. Hatta ndelok wong dokter sing berobat niku atusan wong bandina ana terus. Sing dadekno wong iku waras Gusti Allah. Sing dadekno wong iku nang sampean Gusti Allah. Ana sing jawab nggih mboten sih. Mergo obat. Masih pun mergo obat. Sing dadekno wong niku mantep nang dokter Gusti Allah. Sing dadekno dokter iku gelem marasno ya Gusti Allah. Maaf kadang-kadang wonten lho dokter niku masih wonge dokter ana wong berobat justru ndak dikai obat sing marasno. Napa? Dikai obat sing mateni. Bisa. Lah lek Gusti Allah ngersakno doktere nang Gusti Allah dikai ati elek. Akhirnya ada orang berobat kepada dokter niku dan orangnya berpengaruh dan orangnya berpotensi karena yang orang itu merasa tersaingi. Akhirnya ngongkon nang dokter tolong wong iki lek berobat rene aja diuripi. Ki ana obat yang mematikan. Dilakoni, dipateni. Sing dadekno wong niku karep mateni ya Gusti Allah. Sing dadekno wong pesaing niku ngongkon dokter ya Gusti Allah. Lan doktere nurut sing dadekno nurut ya Gusti Allah. Mboten ndak ada kita itu unsur kita sama sekali. Walam yakul. Gusti Allah mboten dawuh unduru as-samawati. Unduru ningalono sira kabeh. As-samawati ing pira-pira langit li allayatulu trapun ora li allayatullah trapun ora nutuaken sapa Allah ka ing sira ala wujudil ajrami ing atase anane pira-pira ciri. Jadi Allah niku merintahkan kali kula panjenengan sedaya kelawan dawuh kulinduru madza bis samawati niku nduduno bahwasanya jirim itu tidak ada. Sebetulnya tidak ada kayu, rano, tehel, rano,
watu ndak ana, sing ana mung Gusti Allah. Lintune Gusti Allah ndek donya niki mboten wonten. Nuwun sewu, lek kula oleh ngomong, rodok jero, awas. Ndek donya niki kabeh sing ana niki Gusti Allah. Wis, ngoten wis. Tapi niki aja ditakokno, kok malah ngono omongane, aja ngoten wis. Yang zahir, yang terlihat semua adalah Allah. Waduh, ya barek mikir-mikir saya agak bingung, aja bingung-bingung, wis ngoten niku. Lainnya itu tidak ada. Cuma mangke diperinci wonten di kitab tauhid, kitab As-Sanusi, Kifayatul Awam, wonten di mabadi ilmu tauhid niku diperinci napa ne kata. Kayak dene, makhluk niku sakjane mboten wonten. Menungso niku sakjane mboten wonten. Napa kok diarani mboten wonten? Karena dia sekalipun sekarang ada, sebentar lagi dia akan mati. Barang yang ada kemudian tidak ada, itu hukumnya sama dengan barang yang tidak ada. Menungso niku mati, bukti ini mulai biyen menungso mati kabeh. Yang tidak bisa mati hanya Allah. Mungkin bisa dikatakan yang tidak mati adalah nanti di alam akhirat. Dan itu pun yang menghendaki Gusti Allah. Ngoten. Jadi barang di donya niki mboten wonten kabeh. Ojo ngarani ono, keliru sampean lek ngarani ono. Bab sampean lek ngarani ono, maling kok sampean niku duwe rasa pegel nang menungso. Bapakne loro ndak waras-waras, tanggane diarani nyantet. Wong santet niku mboten wonten pengarune blas, Pak. Dukun ndak ana blas pengarune. Dokter ndak ana blas pengarune. Niki omongan hikam lho nggih. Sik durung mari iki. Lah kok dene wonten tiyang nyang nang kiai njaluk barokah, bapakne loro dikai omben-omben kok waras. Iku sing dadekno waras Gusti Allah. Lah kok akehan warase tiyang lek nang dokter niku jenenge hukum adat. Kan mergane sampean diketono hukum adat, sampean bagi orang yang tidak sampai kelasnya cek nih mboten bingung. Kayak kula sampean ngene wis delokno. Loro cak, loro apa? Loro ngelu ya wis tuku pil. Loro apa? Delinges pijet to. Ngoten tok ben ora bingung. Dalane lek pijet kudu lek delinges kudu pijet. Lek gatel diolesi, lek watu kudu nguntal pil, lek kurang sehat kudu jamu dan seterusnya. Itu adalah sebuah syarat, sebuah syariat saja niku. Mereka nih kanggene tiang onten dik donya niki, ojo nyekel tauhid tok, syariat ya kudu dicekel. Syariat mboten kadek tauhid niku jenenge kurang ajar, tauhid mboten kadek syariat ajur. Mesti niku. Sampeyan sakniki nyekel tauhid tok, ya ndak kena cekel wek kene. Lek wis sampeyan nyekel lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, nek donya niki kabeh barange Gusti Allah, ngakhiri barange wong sampeyan jiki kabeh. Lah niku syariate ditinggal, acur, kacar-kacir sampeyan. Sak walike sampeyan terlalu syariat, mboten melok tauhid, ya iso ndak karu-karuan rusak pisan. Mertombo pola ndak waras-waras. Ono ndek rumah sakit entek jutaan. Mulai tutu ndek omah mati. Krono sayangi nang sing wedok mati ngomong. Bangsat anjene, kurang ajar. Dokter apa iku dokter gendeng. Mosok aku berobat sampai entek 100 juta ndak waras-waras. Dokter cap opo iku? Lah, opo kok iso muni dokter cap opo? Krono dhek niku nyekeli syariat tok. Syariate koyok-koyok, uang niku lek mertombo mesti waras. Dadi ketika dia mertombo mboten waras, doktere diarani gendeng. Lek ditakokno nang uang, kira-kira niku sing gendeng doktere apa sing ngarani mang? Jawabane, sing gendeng iku ya sing ngarani gendeng niku. Napa? Karena perlu diingat, dokter itu adalah ilmunya dzunun. Persangkaan saja, tidak positif. Napa kok positif dokter iku? Krana duduk pangeran. Dokter niku persangkaan, Pak Dzon. Wong loro iku dikeki, biasa lek dikeki kudu waras. Bisa dikeki waras, bisa dikeki waras. Itu adalah dugaan saja karena dokter manusia. Lek sampean menumpuhkan kesembuhan sampean nang dokter, wah, maka akan terbukti juga dokter tidak ada yang mati, Pak. Kenyataane kata dokter umur isih enom mati, iku nduduno lek dokter niku adalah ilmunya ilmu dzon saja. Mereka niku lho sampean ojo ndelok zahire mawon. Sampean ndelok batine. Fekene digawe, syariate digawe, batine tasawuf kalau tauhid ya digawe. Insyaallah dadi wong niku normal.
Cara montor niku bane 4 pisan niku. Nak kaboten enak pancen. Lek siji bane ndak mlaku. Mlaku cepet rusak. Tapi lek bane niku 4 enak. Jangkep sapire jangkep. Ya ana bane, ya dikumpo, ya ana bensine. Ngoten lho. Ojo barang krono ndak ketok sampean tinggal. Jangan. Sing zahir niku montor iku lak bane tok sing penting ana bane, ani iso mlaku. Iya lek ana mesine. Lek mesine ndak ana. Mesine ana bane ana bensine ndak ana. Ya kudu ana pisan lah. Ana mesine apik lengkap diunekno nggih kenek, bane yo enak sembarangane enak, bensine wonten, uline nggih wonten, mlaku. Ben urip kate gawe syariat tok kaya-kaya ndak katene lara titik ngarani wong. Lek sampean ngarani wong berarti sampean iku ndak rido nang takdire Gusti Allah. Lek wis ndak rido nang takdire Gusti Allah, sampean katene golek pangeran sapa saliyane Gusti Allah. Sampeyan nyambut gawe nang jeragane kereng, salah medhit nyengi jeragane kari cingkok pisan. Cino singkek, krana jeragane kereng medhit salah kereng penggaweane sedinane dibayar mek 20.000. Masyaallah wong ndak oleh meneng blas. Melenger aku ndelok jeragan iki leren ndak apa-apa nyebut gawe nang liyane. Lek jeragan. Lek nang Gusti Allah. Gusti Allah iku kejem apa aku ndak iso nyambut gawe. Kait anteng didik nyambut gawe dhuwur teko bayang meneh. Mari nyambut gawe kait enak didik anteng didik katene mari penggawean bayang asar teko. Bayang meneh. Maghrib teko bayang maneh. Isya teko bayang maneh. Subuh teko bayang maneh. Sampean ngambul nang pangeran. Sampean pegel nang pangeran. Lek sampean pegel nang Gusti Allah, kate golek pangeran sapa sampean? Lah wong pegel nang padha wong ini ku padha karo pegel nang Gusti Allah. Apa kok ngoten? Krana sing gawe menungso niku Gusti Allah, sing gawe menungso pegel niku ya Gusti Allah, sing gawe menungso nyoba iku ya Gusti Allah. Jare sing ngrungokno, jajal sing ngaji ku dicoba, ya ndak kuat pisan nang barang kula durung tutuk. Nang kula niki mek ngomong. Lho lek ngomong ndak iso nglakoni kan kabura maktan indallahi antaqulu ma la taf'alun. Iya lek dadi usaha. Lek usaha kepingin dadi wong apik insyaallah sik wonten ganjaran senaos titik-titik. Tapi ngoten niku lek dikarepno nang Gusti Allah. Allah ngarepno nyiksa kula mbek sampean, ya monggo wong barang antek Gusti Allah. Allah ngarep kate ngekeki nikmat, ya monggo pancene iki tak Gusti Allah. Allah kate nyoba sing gedhe nang awak-awakan iki monggo. Wis kersane Gusti Allah. Sing penting ayo ndonga nang Gusti Allah. Mandar muga ati niki sabar, mandar muga ati niki tentrem, mandar muga ati niki damai. Lek ati niki damai tentrem dengan apa saja yang pernah kita alami, insyaallah kula mbek sampean akan jadi hamba Allah yang betul-betul makrifat, betul-betul tahu datang Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah dawuh undur samawati agar menunjukkan bahwasanya, agar tidak menunjukkan bahwasanya ajram itu ada. Artinya ajram itu tidak ada. Lek wis ajram niku dianggap wonten fatah tajibu mongko dadi kaalingan sira biya kelawan ajram anu saking Allah. Wala nusyahidu lawalatu syahiduhu lan ora ningali sirahu ing Allah fiha ing dalem ajram. Fatasiru mongko dadi sira iku maksidan nggon sejo ma'anna hasarto sak temene ajram wasilatun iku lantaran. Idh laisat krono ora ono apa ajram illa maro iya angin pira-pira nggon ningali. Wa majalilan enggon pertelo ya tajalla kang katon via ing dalem ajram al haqqu sapa Allah zat kang hak subhanahu wa ta'ala li arbabi syuhudi katue pira-pira kang anduweni peningal ati katue pira-pira kang ahli syuhud wa yastadilu lan ngalap dalil biya kelawan ajram alai ing atase wujudi Allah sapa arbabul hijabi pira-pira wong kang anduweni aling-aling. Lho niku perlu nih. Dadi lek wong ahli syuhud eleke tiyang niku nganggap jirim itu ada, maka orang itu akan terhalang oleh jirim. Lek sampean sakniki nganggep donya niki wonten, berarti kita akan terhalang oleh donya sehingga kula mbek sampean ndak iso tutuk nang Gusti Allah, ndak iso ningali nang Gusti Allah. Dadi sing sampean tuju ya donya tok. Nyambut gawe apa perlu nih kepengin sugih? Dagang apa perlu nih kepengin sugih? Sekolah sampai duit titel sarjana apa perlu nih kepengin dadi pegawai negeri swasta, pengin dadi bupati, pengin dadi DPR, pengin dadi jaksa, pengin dadi polisi.
Pingin dadi TNI ya iku tok wis oleh sampean, ndak oleh apa-apa sampean pisan. Ing mongko id laisat illa maraiya wa majalia yatajalla fihal haku. Kulo ambek sampean nang Gusti Allah niki dikei ketok datang jirim, iku tujuane jirim itu hanya merupakan satu tempat di mana Allah bisa menampakkan zatnya di situ. Lek cara tauhid pengertiannya ngeten. Sampean ketok lemari, sampean niku agar betul-betul paham bahwa di dalam lemari itu adalah Allah. Niki tauhid paling dukur. Tauhid sing rodok cendek, sampean ketok lemari, sampean agar paham bahwasanya yang membuat lemari ini adalah manusia. Yang membuat manusia ini adalah Allah. Lho ngoten. Dadi berarti sing gawe lemari ki ya Gusti Allah. Niku tauhid sing nomor loro. Lek tauhid sing dicampur karo fikih modele ngeten. Kula ambek sampean ketok sing jenenge sarung. Kita memahami bahwasanya sarung itu adalah miliknya Allah. Dadi lek wis miliknya Allah, apa tujuan inti daripada kita punya sarung? Kayak sembayang. Lek wis jenenge gawe sembayang, ndak katik ndelok sarung iku apik utawa elek. Sing penting kenek digawe nutupi aurat yang menjadi persyaratan di dalam salat. Sampeyan tuku montor, lek wis itikate tutu apik, ndak ndelok montor apik, ndak ndelok montor elek. Sing penting bojo sampeyan bisa tertutup auratnya dengan rapi krana sampeyan duwe mobil. Lho lek wis kula ambek sampean ndak ndelok mobil itu hanya melihat mobilnya saja. Lek elek sing katene numpaki isin, lek apik atine bangga saha sombong, maka dia yang dipentingkan penting apike montor. Duduk digawe apa mboten. Sing penting montore apik. Embung kok digawe nang masjid, embung kok nang sampean digawe ngrungokno pengajian, embung nang sampean engko digawe ndelok barang maksiat. Digawe nabrak uwong, digawe ngecer narkoba, naudzubillah. Dadi kurire sabu-sabu, ditangkap nang polisi, sak ngurus sing penting montore apik. Sece, lek tiang motor niku didelok apa yang ada di mobil, maka dia tidak melihat mobilnya. Elek apik sing penting kenek digawe sarana ibadah. Tapi lek tiang niku ndelok montore, sing penting montore apik. Engko kate digawenan dia apa jarengkuk lho. Kan siji ya. Pandangan uwong sing delok montore karo tiyang sing delok apa sing ana ndek montor niku siji. Dadi lek arbabi syuhud delok isine montore, lek arbabil hijab biasae lek wonge fekene rada apik, ilmune rada kathah, wujudul ajram digawe dalil wujude Gusti Allah. Itu tingkatan ibtidaiyah. Kaya kula ambek sampean niki lek tutu. Mila monggo kula ambek sampean ayo ndonga nang Gusti Allah, mandar muga dipun paringi tutuk. Nggih napa nggih? Nggih. Lek wis nang Gusti Allah dipun paringi tutuk, insyaallah lumayan. Nggih ndak kepingin oleh pangkat lah, pangkat niku ndak butuh. Donya niku sebetulnya tidak dibutuhkan. Yang dibutuhkan adalah manfaat daripada dunia ini. Sarung niku sakjane ndak dibutuhno, yang dibutuhkan adalah untuk menutupi aurat. Kelambi itu ndak dibutuhkan, yang dibutuhkan hanyalah untuk menutupi aurat dan seterusnya. Mangan niku sakjane ndak dibutuhno, yang dibutuhkan adalah kuwate ibadah marang Allah dengan bantuan makanan. Lek wis wetenge akeh isine, ibadahe kuat. Lek wetenge ndak pati ana isine, biasane ndak pati kuat ibadah. Mek ngoten tok. Summa dzakara mongko nuli nutur sapa musannif hasilama ing asile barang taqaddama kang wis dingin apa ma biqauli kelawan dawuhe Kiai musannif al aqwanu nyatane dawu al aqwanu utai bira-bira barang kang maujud min haitsu dzatuha. Dzatuha niku masih dadi idhofah tetap dzatuha. Sebab idhofai haitsu niku datang jumlah wa alzamu idhofatan ilal jumal haitsu wa idwa in yunawan yuhtamal. Dadi haitsu dzatuha. Mari dzatuha kudu ana khabare. Saking ndinggon utawi zate akwan iku maujud. Ngoten carane maknani lek cara lare sekolah. Panjenengan perlu tiang sekolah niku oleh ngaji ku dieling-eling cak terutama arek santri. Waduh, ilmu alat itu ndak penting wong barangan di akhirat ndak ditakoni ilmu alat. Ya bener ndak ditakoni ilmu alat.
Tapi lek sampean ndak iso ilmu alat, ndak iso maca kitab fikih. Lek sampean ndak iso maca kitab fikih, sampean ndak ngerti bab sembahyang. Dadi padha pentinge jare mang lho. Ya bane ya penting, pentile ban ya penting, bengsine ya penting, uline ya penting, padha pentinge kabeh. Makanya di dalam hidup ini jangan sampai ada sesuatu amal sedikit pun yang kita remehkan. Ojo sampai ngremehno amal. Krana kula mek sampeyan niku ndak ngerti apa sing paling penting. Wong duwe montor niku, mulai teko bodi, ecet, kaca, kontak, aki, banyu aki, bensin, oli, mesin, kabilator, VVTi, ban, pentile ban, sasis, penting kabeh niku. Yang ada di dalam mobil itu jangan sampai ada yang Anda remehkan. Dan itu adalah komponen yang sangat penting sekali. Latihan ibadah nang Gusti Allah nggih ngoten, ojo sampai di ati niki ono amal kelakuan sing dianggap enteng. Karena apa? Karena kita tidak tahu amal mana nanti yang akan diterima oleh Allah. Ono wong mis nang omahe sampean, nemen botone wong niku nyuwun Pak, nang sampean dikei dhuwit 500 rupiah. Mas yo 500 rupiah mbok lek iku sing tempat diterima. Ndak weruh lek kula mbek sampean bakal mlebu swarga mergo niku. Dudu mergo amal sing apik, gede-gede tok mboten. Sedekah mulai 10 juta iku sing dadakno mlebu swarga, mboten. Sakmonten ugi kelawan maksiat. Ojo mergo ndelok maksiat gedhe utawa cilik le iso idza nahaitukum an syai'in fantahu. Lek wis jenenge maksiat, barang larangane Gusti Allah sekecil apapun, mandar muga kula mbek sampean iso ngedoi. Ojo dianggap oleh dosa cilik. Alah wong kok ngene ae, maca istighfar sepisan ilang lho. Ngawur ae. Ojo digawe landasan, karena semua amal maksiat sekecil apapun namanya tetap pelanggaran. Sebaliknya yang namanya ibadah, sekecil apapun nilainya juga ibadah. Dan kalau kita lakukan dengan ikhlas dan hati yang sangat legowo, insya Allah nilainya akan besar. Lo gedene nilai niki ojo didelok, lek wis kita mengamalkan reken kita ngredit nang Gusti Allah. Poinnya akan dapat berapa, skornya akan ditulis berapa dening Gusti Allah, serana nang Allah wisan. Oh skore iki cilik mlebu neraka ya monggo. Skore iki gedhe mlebu nang swarga alhamdulillah. Ngoten, ndak usah bengong-bengong. Kita ngamal niku. Apa kita kate mlebu neraka, apa kate mlebu swarga, babane wisan. Wong Allah gawe swarga niku mek ngetokno tok nang kula mbek sampean. Kanggene uang sing kebiyer ndak gelem ibadah kecuali lek diiming-iming swarga. Lek wong wis ndak ngarepken swarga, kaya apa swarga? Tak karepe pangeran lah. Wong sing duwe Gusti Allah swarga monggo, neraka ya sak kersa. Wong sing kada hajat niku Allah. Kula mbek sampean ana dik donya niki minangka wayang kulit. Nggih, sing penting ati niki lho, Pak. Ati kula sampean ojo sampai duwe perasaan kepingin nglakoni pelanggaran. Ndi lek wis jenenge pelanggaran iku mesti ana tindakane, ngoten lho. Lho lek Gusti Allah niku ana wong nglakoni tindakan niku ndak nindak koyok-koyok, Gusti Allah niku mboten adil. Itu kalau kita tidak seimbangkan dengan yang namanya rahmat. Lan ndi ana wong nglakoni kebaikan mesti diburui. Lah buruane Gusti Allah niku akeh. Besok saiki durung wayahe. Lek sik durung wayahe masih dijaluk ya apa ndak kene. Lah mandar muga kula kali panjenengan ngamal niki nang Gusti Allah dipun dadosaken tiyang sing cocok karo kekarepane Gusti Allah lan ndadekno ridane Gusti Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik kang kula hormati, krana niki pun cekap, monggo kita akhiri pengaosan kita menika. Semoga kita akan bertemu kembali pada kesempatan-kesempatan yang lain. Nggih, omongan kula titik akeh mang, mandar muga iso mlebu nang ati. Nggih. Lek ndak iso mlebu ayo dijaluk nang Gusti Allah mandar muga mlebu. Lek wis mlebu mandar muga kula mbek sampean iso nglakoni. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ihdinas shiratal mustaqim. Wal afwa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.